Tangane ngomong. Oh. Nah, terus Gading. Apa? Apa Intai? Kamu itu manggil aku nama Intai gitu loh. Oh, Intai toh. Heeh. Nang BA ki bingung aku, Mbak. Sing penting saire aja kesusule gandengan, saire. Udah aku meng manut. Aku emang digandeng manut banget Mas Dan. Wah, aku ki manut kok wonge kok. Kapak-kapake manut. Panjenengane Mas Gading karo Mbak Lintang Kairo arep duet ya kuwi Sampai Inte. Ya Sampai Inte kuwi lagu romantis mula le nembang mengko sing romantis iki mengko Gading karo Kairo kuwi Sampai Inte ya mengko nggon fragmen kuwi mengko Sampai Gila. Ayo Mbak Lintang Kairo supaya jumeneng diarep-arep karo sing para lenggah disepote nganggo cauk ditak Mas monggo Lintang Kairo. Wis menang. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Inggih, sugeng dalu. Kok panjenengan kok salim rumiyin. Oh, ketoke mau wis salim ya salim. Oh, nggih salim malih, Bapak. Waduh, Jan. Wah, ya nek isih enom ki tangale halus. Mila to, Bapak. Nggih. Nggih. Nembe sepisan menika nggih. Nembe sepindah menika kepanggih panjenengan. Biyen ketemu nalika semana panjenengan isih cilik banget. Oh nggih. Pak Seno nak ora kleru biyen almarhum Bapak. Nggih, ten Blitar napa ten pundi riyen nggih? Datang Blitar nate. Blitar. Terus datang Gresik Surabaya. Panjenengan kok nek ngundang kula kok Bapak? Lah pripun? Lah kuwi tak critani. Kedahe pripun? Almarhum Pak Seno kae arepa umure tuwa kono kacek setahun ning secara alur kae pernahe ponakanku dadi nek nyebut aku muni Pak Lek. Mas Gading nak nyebut aku muni Mbah Geter. Mula panjenengan nek nyebut karo aku Simbah. Eyang. Oh Eyang, nggih. Nggih Eyang. Grandfather. Grandfather together. Grandfather. Nggih Bapak, alhamdulillah sak menika sowan dateng desa pundi desa Jaten nggih. Trimanunggal. Tri kuwi telu, manunggal ki siji, telu-telune ngatunggal. Oh. Telung desa dadi telu. 3 desa jadi satu. Siji. Nggih. Jaten. Kedua Manukan, sing kaping telu Kunden. Niku kok rada-rada ngoten ta namine, Pak? Kok rada piye? Jaten. Maksudku Manukan ki penduduke lanang kabeh ngono. Lah nggih lek kedahe ngoten. Ya ora ming jeneng kuwi. Nggih, Manukan kalih setunggale wau desa Kunden. Wah nggih alhamdulillah dados tunggal tumplek-blek dateng mriki nggih Bapak. Oh nggih, mriki menika nganu kok Mbak Kairo patut diatungi jempol. Wah nggih, istimewa luar biasa sekali. Wong nyatane kula lan panjenengan lan rencang-rencang sadurunge awak dhewe sowan nang kene. Wah, sing ngamong tamu ya wis padha samapta, tur ya busana Jawa kabeh. Terus sing padha jagong ya padha rawuh, tur ya tertib kabeh lho. Nggih, luar biasa sekali. Ini mbak-mbak peladennya juga pakai kebaya nggih Bapak. Mas-masnya juga. Mas Sinoman. Nggih ugi ngaturaken kagem Bapak Kepala Dusun. Pak Duko. Pak Duko. Oh, Bapak Duko nggih sugeng dalu Bapak. Nggih. Pak Duko ki sing daleme mau dienggo transit mau ki daleme Pak Duko. Oh, wow nggih. Pak Franky juga Anggara. Nggih, masih muda orangnya. Nggih, semoga buat Tri Manunggal. Nggih, Manunggal desa menika nggih Bapak. Nggih. Metri Dusun. Metri Dusun utawa Merti Desa. Merti Dusun. Nggih, semoga sak bibare Merti Dusun sedaya warga masyarakatnya sehat selalu, panjang umur,
barokah lancar rezekinipun, ora lokak ning malah kebak nggih Bapak. Amin. Tinebehna saking Sengkala lan Rubeda. Jan, saiki wis pinter banget e. Mbiyen mongko Pripun? jane saiki panjenengan kelas pira? Kelas tunggal SMA. SMA. Nggih. Wonten SMA 1 Puncu. Pucung niku daerah mana? Daerah Kediri. Oh, daerah Kediri Jawa Timur nggih. Nggih. Oh, kelas besok kuliah. Kuliah. Badhe wonten pundi? Rencana. Datang Jogja mriki pareng Oh, Jogja Bapak. mriki. Wah, jan Nggih. nyenengke berarti sesuk insyaallah nggih, iso jenengan ketemu doakan meneh. mawon, nggih, Amin. Heeh. Yo, caos panglipur iki pamulutan akeh banget no. Panjenengan iki di apa iki disuni supaya bawa dandang gula rukun Islam mengko dibake pepeling. Nggih. Nah. Nggih. Nggih, dandang gula nggih. Nggih. Dinggo lagu pambuka. Nano neno. Ben dinikmati suarane. Rukun Islam ing lima pan iki. Wah, sasake Mbak Lintang karo ki pancen yo laris tenan wong suarane nganti Nggih ngapunten rada Bapak. kleret-kleret. Ning panjenengan nganu kok tak adungi jempol. Saking senenge arep sowan ning Trimanunggal ki panjenengan le sowan mriki wae mruput esuk pun dugi mriki nggih. Sampun. Wah, nginep tengene Pak Jaroni wae nggih. Nggih wau pagi sampun dateng dalemipun Bapak Zaroni nggih laras. Jan nyenengke. Ayo nok lanjut nok. Katindakna mring prasarama Neno. aja nganti ditinggalke Neno. rukun Islam pon niki sahadate kang angka siji kang kapindho salat dene kang ketelu. Yo, iki kejaba layang-layang yo sing liwat WA yo akeh nok. Nggih. Mengko dipinangkani mboko siji. Nggih lewat HP wonten, lewat Nggih. surat wonten. Dan ya wis pokoke kudu diratani mengko. Nggih. Ya lanjut. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nonano. Rukun Islam sampurna. Matur nuwun Mbak Lintang, iki sadurunge diaturake lelagon tak macake WA-ne saka pepundenku, saka sapa? Nggih. Saka panjenengane Pak Sabto Saroso ki anggota dewan iki mbiyen ya Lurah Sendang Sari kene. Wah, nggih. Iki WA nderek wungon mirsani wayang mugi tansah kalis ing rubeda ngantos tancep kayon benjang. Amin.
Nderek tumut mangayu bagya kagem warga Jaten Kunden Manukan mugi tansah pinaringan kabejan lan kawilujengan ngapunten mboten saged nderek langsung mirsani nembe ngayahi jejiban negari nyuwun sinom nyamat kagem sedaya ingkang rawuh Pak Penewu, Mas Lurah lan sedaya kemawon saking Pak Sabto Saroso. Nggih, mangke dipun pinangkani monggo setunggal. Nggih. Monggo Mbak Lintang Kairo dilagokke pepiling monggo Mas. Dicoba kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah syukur luhur lan asal salat saya tingatake tindak mungkar dicoba kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah syukur luhur lan asal salat saya tingatake tindak mungkar diaturake dienggo buka rasa karo dienggo lagu pembuka. Nggih, Bapak. Lah niki panjenengan mumpung isih nang kene, aku wingi di WA karo admin Wargolaras Mas Gun. Nek panjenengan jare arep ngersake duet karo Mas Gading. Oh, nggih. Lagune Sampai Inte. Sampai
sampai Inteng. Monggo lagu. Niki Mas Gading hafal napa mboten? Ah wingi wis WA karo aku mongso. Wingi wis WA karo aku rak dipasrahi karo Mas Gun. Nggih. Pak niki Lintang Kairo karo Mas Gading arep duet sampai Inteng kira-kira saged nulis notasine mboten beres mak tak tuliske notasine. Nggih. Ning gandeng lagu sampai Inteng kuwi lagu sing romantis. Nggih. Mas Gading karo panjenengan ya aja tido-tido mengko le nembang ya karo sing romantis. Ah, nggih siap. Sing ekspresi. Ayo, Upamane pripun? Upamane kaya Mas Gading, duh Inteng. Terus sampean apa kok sampai ngene karo gandeng Kualik, tangan. Pak, niku, Oh, Pak. balik ya? Nggih. Ayo. Aku pancen seneng tak balik kok ya. Sampai dadi jalare pripun niku? Pak? Ayo Mas Gading, disebut yang dulu. Disesak neng neng nong neng. Ayo Mas Gading nyerak rene dijemput, Mbak. Ayo Mas Gading. Ayo dijemput. Kesini Mas Gading. Dijemput, digandeng. Ayo Mas Gading ya. Ayo Mas. Joget Mas. Iya, nyekel mic Mas Gading. Pokoke rasa isen-isen. Nggih, Mbak. Sapa ngerti pengendikane almarhum Bapak mbiyen lumusi. Nggih. Biyen nalika samono panjenengan ya isih cilik, biyen ya melu. Mbak Lintang Karo mbiyen ya melu. Sesuk nek ana rejaning jaman mbok menawa Lintang Karo sesuk iso dadi judine anakku barang, mbok menawa lho. Mula kok njaluk lagu sampai Inteng. Nggih. Kudu Mas Gading iso ngimbangi lagu sampai Inteng iki romantis lho. Ya, Nek dikit-dikit digandeng aja, tangane ya Nggih. manut. Heeh, lagunya Lah. dikit-dikit aja. Dikit-dikit kepiye? Ya maksudnya Aku ora nggak seneng usah- nek dikit-dikit. Lah, lah senenge piye? Ora apa-apa. Iki lagu sampai Inteng iki lagu Cina. Le omong-omongan nek iso ya cara Cina. Ya ora kok ya. Pokoke sing romantis. Wong lagu niki tentang katresnan. Nah, Apa kowe tresno aku terus Gading mangsuli donya akhirat tresno. Ya. Aku lali ya, Mbah. Ora wong wingi tak tak bantuin ya nanti. Oke. Nanti liriknya tak bantuin Mas Gading Nggih. nyanyi ya. Nggih. wong kuwi nganti ana sing nyawer apa kuwi jenenge Mas Janu. Oh nggih niki wau. Kuwi Mbak dipendet, Mbak. Mbak Saking Lintang. saking Dibacakan. Ini untuk Ki Gading Pawukir dari Positif Fiber. Vibes. Apa? Oh vibes. Tapi tulisannya R. Ana meneh kuwi Ini saka juga sapa? Lintang Kairo untuk Lintang Kairo dari yang sama. Ah, Ini terima kasih ya. Semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Selalu mensupport saya sama Mas Gading. Terima Amin. kasih. Nah, terus kuwi Ini untuk siapa? Dari siapa? untuk Ki Geter. Panjenengan ki diparingi Waduh, niki. waduh matur nuwun, matur nuwun. Terima kasih. Wah, apa iki? Wah, duit karo kopi Niku, kapal api. nggih, Wah, kesane iki jenengan mboten ngantuk niku Au, seminggu. ya iki sing penting duitnya tak jukuk, kopine mongso borong. Tak ngono. Nya, kopine nya, nya, nya. Ada lagi Bapak. Heeh. Oh ya terima Nggih, kasih. kesehatan niki, Mbak. Bukakno, Mas. Minta tolong. Sik, berapa? Kuwi untuk Ki Geter apa untuk Ki Gading kuwi? Heeh. Ya, Ayo didepke rono ben disut. pegang Mas. Ya. Oh, kualik Mas. Oh, ini. Semoga sukses dan rukun selalu Mas Gading, Mbak Lintang. Terima kasih Matur Lintang sembah nuwun. Lintang Pawukir fans. Wah, Lintang Pawukir kok. Terima kasih. Terus sik Itu niku apa Mas yang itu Mas? Yang ini untuk Ki Geter. kagem yoga. Wah. Ora ding ora, padha tulisane. Oh sama. Sami niki Ya lho. buat Lintang
Lintang Pamukir fans, Iya. terima kasih banyak. Iya. Semoga guyub rukun selalu ya. Terima Amin. kasih sudah mensupport Mas Gading dan Lintang. Terima kasih. Matur nuwun. Pokoke matur sumpah nuwun. sangat. Ning ya jane sing maringi pilih kasih lho. Aku iki Lintang karo Gading abang-abang kok nggon aku biru iki wah jan. Lah panjenengan gandengane sinten lho, Pak? Aku ora ndek gandengan aku. Ayo. Kita berdua kan cocok ya, Mas ya. Olah nggih. Yo. Iya. Sudah Ayo. jelas. Lagune ngene, Mas. Sampai intai lho lagune. Gimana lagune? Dipraktekin coba Mbak Lintang anu. Prakteke. Tangane ngomong. Oh. Nah, terus Gading. Apa? Apa Intai? Kamu itu manggil aku nama Intai Oh, gitu loh. Intai toh? Heeh. Nang mbek aku bingung aku, Mbak. Sing penting saire aja kesusule gandengan, saire. Udah aku main manut. Aku emang digandeng manut banget wis dan. Wah, aku ki manut kok wonge kok. Dikapak-kapake manut. Wingi wis tak kirimi linge ya kudu dipelajari kok. Apal ya? Apal Mas. Ayo, Ben karo ayo, dituntun Mas. Nggih, Mbak. mugi-mugi apal. Bukane iki lek nulis notasi ya mendadak, iki malah lagi tak fotokopi. Oh, nggih. Bukane saka saron dhuwur. Niki- Teng tong teng tak tak dung tan detang detang. Niki mboten kalem-kalem mawon, Bapak. Sing pertama kalem Nggih. dangdut ning dangdut tipis-tipis. Ah. Pamrih ben panjenengan ki romantis iso meresapi ngono lho. Oh, nggih, siap. Nggih. Ya, sampai ente bukane saron iki Mas nggih. Ning neng nang ning nang alon sikik Mas, engko sing keloro sesek ora apa-apa. Yo, sing romantis lho. Yo, sampai ente. Cek Mas, ini lho. Gandeng iki Oh, aku kan Mas jenengan mboten dikirimi to, Mas, kalih Ki Geter niki wau. wis tak kirimi iku Wah, sik tak terang jenengan dhisik karang yo kirimi. maklum le gawe agi mau. Wah, nggih. Ini garape ngene ya. Ning nong ning kendang langsung nyaut tak ning neng neng tak tak terang tak tak dang dang den. Mas, Endang. malah meja-meja. Kok ki piye to, Mas? Aku ya pengen romantis kok ya nang omah ra tau romantis kok. Oh, baca notasi to. Walah. Ayo buka saran Mas, yo. Hihi. Mas Gading. Dalem Dek Lintang. Mas Gading tahu nggak Apa? bedanya bintang sama lintang? Apa ya? Kalau bintang itu menyinari dunia. Oh. Kalau aku menyinari hatimu. Ayo Ya masuk. ampun. Apa kau tresna tenan? Terima kasih. Yo Intai. Jika sampai tresna kundang akhirat, yen mangkana kau sampai kau impe. Ayo Mas, kau Ya. impe. Lali aku. Si
masuk. Aja kuwatir. Wis aku angkat tangan, Mbah. Mboten napa-napa, Mangke. Bapak. Ayo wingi wis kan dadak lagunya. Ayo wingi wis tak kirim milinge. Oh. Tarane ajar ning omah bol. Nggak apa-apa, Mancing Mas kok Dedi. malahan. Lah mancing karo ajar. Ayo Nggak serapor apa-apa. golek iwak. Sesuk diapalke mergo iki nak panjenengan iso nyanyi karo Lintang karo jan pas banget ngene iki jane. Nggih. Heeh. Nggih, lagunya yang duet Apa? aja yang bisa aja. Ah, yang Mas. bisa Apa, apa? yo? Lintang Yang bisa, Asmara yo. apa-apa? Apa ayang-ayang? Manut Apa langgam? derek. On derek. Nggih, derek. Melok bareng di Lintang Asmara ya. Nggih, derek. Ya, tinggo. Mun aku wong manut. Yo. Angkat tangan aku, Mbah. Pun nggih, Mbah. Apa tuh, Mas? Pamit riyen. Lho. Apa? Kowe engko sing mayang barang sih. Joding. Lah ya, ki pripun to? Lah. Yo, Lintang Asmara ya. Nggih. Yo, monggo aja.
Yo senam yo senam. Kiri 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 kiri. Setiaku bisa duweni marang sang Hyang Laksmi. Rasa kangen anglimuti lidah bulan dadi saksi ubayani datang balenjani janji supaya bukti supaya bukti. Wong bagus antap narasatimu tresnaku tulus rening kalbu. Banyu sakara rasaku ora bakal cerno. Senadyan nyawa onjat saka raga was tresna ora bisa dipisahan. Yen was tresna ora bisa dipisahan. Ya matur nuwun. Nah, nek iki apa iki Mas, lagune? aku panas banget. Oh, sebentar ya. Kamu kok nggak peka banget sama aku, kenapa? Dikipasi sik. Kok dikipasi wong iki keringetan kayak Iya, ngene iya, kok kok iya. dikipasi Nah. piye? Iya ya, Nduk, kene Nduk. Aduh, aku capek banget. Ayo dilapi nggo tisu. Saiki sementara nggo Kene, tisu kene, garing. kene. sik. Mana, Mas? Oh, Oh. aku ning kene kok. Oh ya kene. Iya. Pelan-pelan. Terima kasih. Alah alah, Jan. Terima kasih. Nggih. Purun mboten, Mbah? Ora. Oke, pun. Mboten. Ayo, saiki sementara tisu garing sik. Esuk Pripun? terus nganggo tisu basah genti. Ayo kemringet kok yo. Nggih. Matur nuwun Mbak Lintang. Nggih, Karo Mas sami-sami. Gading. Nggih. Sementara Terima lenggah kasih, meneh Mas mengko Gading. jumen meneh mergo iki saka panitia ngersake supaya Pak Lurah munggah ning panggung sik. Oh, Oh nggih, siap. Karo mengko penjenengane Pak Ustad ya Pak Sumiran nek ora kleru ya arep munggah panggung, arep nyumbang lagu. Ya. Oh nggih. Ayo. Nggih. Pelok bareng, Bi. Pelok 6. Mas Gading lenggah, Mbak Kairo lenggah, Pak Lurah Nggih, diaturi matur munggah. sembah nuwun. Ya, monggo Pak Lurah.